Oke, hello, welcome, selamat datang para pemirsa semua. Mari kita mancing mania ya guys ya. Kembali lagi bertemu user geblong. Aku nuk sedunia, recall. Mia, iya. Ayo cok, mancing cok. Kita mancing mania. Kita mancing mania. Crot. No, begim. Neh. Ya. Be. Mancing mania. Ora kena. Alam. Tenang. Rene cok, Rene, yuk, gasen, rasa wedi. Mancing mania, mantap. Mundur sih cok. Kalem aja. Waktunya. Duh kena. Kalian pelajaran. Dada. Rene cok. Hei, dan cok ora kena. Wes kayak moskop. Aku randui cowok, aku randui pancing ijek entai. Dek kalem. Mancing mania. Ras kena cowok, iki cowok. Hei, pekoe malah nganu tembok ilu lah. Tolol. Wes tewas tak pancing kok malah. Ngekil tembok. Mundur sih cowok, kalem. Mundur sih. Kalem aja, mancing mania. Aduh, ora kena. Apa-apa. Kalem. Ngewangi turtle sih cowok. Kontes turtle. Good game. Jangan lupa bahagia cok, ojo lali, pokoknya seneng urip pisan, rasa ge susah, seneng sing galau-galau rasa galau, pokoknya full senyum, maju cok, rasa wedi aku ning gurimu, rana kata galau-galauan, pokoknya full senyum karo giwah gewe. Jadi kalem. Rokon he. Cok, gas, entok, kena, yo. Galam. Yo, ndang jipun sik, ora sawe, yo gas. Rasa wedi, yo maju. Tak jaga teko kene, kene bab sik, kebab, rasa. Yo cok, rene bab, rasa. Yo gas, entok neh. Tak jaga teko kene. Iki kena siji loro. Loh, jancuk ora kena. Hei, crot. Ih, ora kena bajingo. Mundur, cuk. Endi mau. Sing saya ora kena, lege. Ulti pas ono ulti. Giliran skill siji kono ngilang, wis. Ku beri kau pelajaran. Enggak apa-apa. Di. Kena iki, good game. Satu tarikan, satu nyawa. Duh, sentuh ku error, cok. Sik. Sentuh ku error. Yo, gas. Lo, angel men iki. Yo, gas. Kena kae, rene, kena kae. Siji loro cerat. Aduh, ora kena. Rawo. Cari. Mata pancingnya kira lagi. No. Mati. Good game. Duh, tarik kena.
rapapa yo gas siji loro alah ra kena mundur sik cok mundur kalem ae nyonyo crot nah itayo kena cok good game kena men ih cocote mantan ra kena ih cocote cese mantan tolol mantan mosok ra kena matane lawai bapa-apa kuwi gas ora kena nanti cok kene bah enek anu iki enek banteng iki banteng merah iki enek banteng merah sudut banteng merah iki mundur cok nyonya kena iki lho rene cepet kena good game mana aku sarut entek cok gas kena di wong di wong di cerot alah dan cok rarono tak kira yang rono ya mana aku entek mundur sih kalem mundur kena lagi ratakan ya dan cok ratakan kena yuk di mundur cok kena di mau guys good game yo gas rasa uti gas kena cerot yo mati good game yo gas dan sebelah aku kena turut cok saya tarik kalau saya yo triple kill mania safek mas kape nganu sopo kui telan celot alah tolol safek cok wah wis saya rasa safek lo bermania tok wis rawa lumayan mundur cok di seret kena alah dan cok nyo good game ki kena sisan good game yo gas rasa wedi cange pancing guru siap yo siji loro di cange siji loro cerot kena iki rene dan cok rano wong lu malam ini yo gas rasa wedi mundur biar jaga jarak cok Ilya bocil mundur diancok iki ngono bocilku kowe nyonyo cerot oke good game wes boy anger anu ki mundur wae aku tak sengit aku mati ben nyonyo kena iki cerot ora kena kalem mundur se iki kena cerot good game aduh moskop cok iki kena cerot good game ayo gas mundur sih cok kalem guys good game ayo gas rasa wedi kalem rasa natu nyok no good game dan cok sun rasa nafsu sun ih dan cok inyanya cerat good game rasa keras guys kalem dan cok ngelag cok ih sorry ngelag kena aduh nominian malan mundur ya ayo iya nyanya cerat nenek cerat ge iya ayo ada nendi lah kena cok lo cok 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 good game whip out ayo gas ke menang ya siji loro kena trust good game agar motor aku cok wah wes menang thank you semua yang sudah nonton sampai akhir semoga dimu menyenangkan jangan lupa ketawa ya cok ya meskipun galau melanda hati.